dongane awake dhewe niki kok gak mandi-mandi niku perkara enek 10 perkara. Ya. Nomor 1. Zaman biyen niku Ibrahim bin Adham niku mlaku-mlaku nok kota Basrah. Nok pasar niku padha kumpul, wong-wong niku padha kumpul. Ibrahim bin Adham, saiki ngene. Dawuhe Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi jere ud'uni astajib lakum. Sapa wonge gelem donga bakal diijabahi. Tapi kenyataane mulai saiki aku ngerdonga kok ora tau dijabahi. Kuwi kenapa? Nah, no kene diterangno nad'u falam yastajib lana. Aku iki padha ndonga tapi kok ora di apa jenenge? Kok ora disembadani. Dawe Ibrahim bin Adham faqala Ibrahim ya ahlal basar li annahu qad matat qulubuhum min asrati asya. Kowe iki perkarane enek 10 perkara sing garai atine mati, sing garai dongane ora dikabul kali Gusti Allah. Nah, apa nomor 1? Awaluha annakum araftumullah walam tuqdahu haqqahu. Nomor 1, awak dhewe niki ngerti hak-hake Gusti Allah, tapi awak dhewe tidak pernah menjalankan hak Gusti Allah. Perintah Gusti Allah gak dijalankan. Ngerti nek salat kuwi wajib, ngerti nek poso kuwi wajib, tapi nyatane blas ora dilakoni, nyatane blas ya ora gelem poso. Lah ngono kok njaluk dongane mandi. Dawi Ibrahim bin Adham ngoten. Jadi wis ya, ki awake dhewe ngerti, oh nek maksiat kuwi ora oleh. Nek maksiat kuwi oleh. Ya, ngono. Jadi maksiat niku nek masih wong wedok ora oleh. Wis ngerti nek kuwi dosa, tapi ya awake dhewe ya sek panggah ae. Sek pancet ae. Masih lah kuwi lho perkarane dongane awake dhewe. Ya Allah, aku pengen jodoh sampai saiki kok urung oleh jodoh. Sampai saiki kok urung dikai kekarepane sampean urung dikabulno. Salah satune ngerti ya hak-hake Gusti Allah, ngerti larang-larangane Gusti Allah, tapi awake dhewe sek tetep nglakoni. Artine hak-hake Gusti Allah kadang ora dilakoni. Ngoten. Nomor 1. Ya, kita terangno kabeh nggih sing sedaya iki karek sate engko diwaca wae. Tabarukan kata mansing niki ayo dikoreksi awake dhewe. Kenapa awake ndonga kediknane ket saiki kok urung diijabahi kali Gusti Allah iki kenapa cah? Nah, mari jalukane Mas Trio bojo sing ayu, salehah, hafal Quran. Sugih. Pinter nyambut gawe. Lengkap kok mari jalukane iki lho. Nah, tapi ngene Kak, Gusti Allah yang ngene ngerti. Lah wedokan sapa sing gelem gawe awakmu? Wis salehah, wis hafal Quran. Ya. Pinter masak pisan yo. Nah, Gusti Allah yang ngerti. Lah saiki sapa to ya sing gelem karo awakmu lho. Ngoten ya. Ya, tapi ora apa-apa ndonga, sapa ngerti. Sapa ngerti pas wayah ngipi tenanan ya toh. Jalukane pokoke reno-reno. Pokoke nek jerene Kang Bibik paket komplit ngono ya toh. Paket komplit. Pokoke nek ndonga ya Allah komplit ngono wis jerene wis beres wis. Nah, paket komplit jerene. Nah, makanya ya kudu sawang sinawang, awake dhewe ya kudu ngerteni lah ya. Awake dhewe iki kok ngene, kok jalukane kok reno. Tapi ya ora apa-apa wong njaluk kok. Dene dikeki alhamdulillah ngono lho. Ora apa-apa ya wong njaluk sing lengkap pokoke. Ya. Wedok sing penting, kok ndang wedoke ora mbok katutok. Ya. Njaluk bojo nggo hafal Quran, pinter masak. Solehah, sugih, ya kudu sing penting kudu wedok. Iya.
Gusti Allah jawab ngono kae ya. Ya enek wong wedok sing lengkap enek, tapi ora tak kaya kowe ya enek. Wis, nomor 1, dungane awake dhewe perkarane gak patek dindel kali Gusti Allah, gak patek dirungokno kali Gusti Allah, ngerti nek Gusti Allah niku mempunyai hak-hak, Gusti Allah niku duweni larangan-larangan tapi saya diterjang. Gusti Allah wis duwe perintah tapi ora dilakoni. Sing nomor kalih wasani utawi sing nomor loro annakum qara'tum kitaballahi walam ta'malu nabi. Nomor loro awake dhewe niki maca kitab-kitabe Gusti Allah, maca Qur'ane Gusti Allah, walam ta'malu bihi. Tapi awake dhewe ora gelem ngamalake, ora gelem nglakoni. Kuwi sing gelem maca, lha awake dhewe ora gelem maca, ya ora gelem nglakoni. Lha ngono kok njaluk kabul kajete iki lho piye? Qur'an ae ora tau mbok maca. Apa maneh ngerti, apa maneh nglakoni. Wong waca wae ora. Makanya sampean oleh SMS teko kancane, teko pacare, ya mesti kan mbok waca dhisik. Aku tukok iki, pesen iki, tukok seblak iki, mesti pesane mbok waca dhisik. Lagi mbok lakoni. Lho iso ning nglakoni ya perkara maca. Dan awake dhewe ora tau maca, ora tau nglakoni ya piye? Donga kok kon kabul iki piye? Tuh, wis. Ya ta, pesan tersampaikan iki piye kan ya ora mungkin. Ya minimal lah nggih. Kula ndahi ya latihan, maca Quran niku latihan. Artinya nek ora iso maknane ya wis pokoke tabarukan maca sak isone, sak mampune. Ora kok sing diwaca waqiah tok ae ben sugih ae. Engko ora dikai sugih ya protes ya Allah, waqiahku wis tak waca kok ora mbokei sugih, mbok klerokno neh Gusti Allah. Nggih, dadi sak isone, sak mampune Qur'ane diwaca. Ya, Quran sing nang dhuwur kamare sampean sing wis belduk wis mulai sesuk ndang diresiki. Nah, jajal diwaca, jajal di sak mampune lah, isone sak alif, isone sak talak, isone sak lempir, ya ora apa-apa. Ya, nek ndres WA kok ya ora leren-leren, tapi ndres Quran saithik ae. Trae Quran niku angel, abot nggih. Mangkae sampeyan nek golek bojo bener. Siji nek wong wedok niku sing penting ahli Quran. Nek golek bojo. Sing nomor loro nek wong lanang kudu ahli fikih. Anake sampean kudune dibentuk ngoten. Nek wedok nek iso ngopeni Quran. Nek lanang nek iso ngopeni kitabe. Ngono kuwi paket lengkap. Meh jalukane to ya. Nah, jane ya enek ngono kuwi. Tapi ya ora tak kaya kowe neh iki lho repot nek dijawab ngono kuwi wisan. Ya. Lho ngoten nggih. Iki gawe awake dhewe persiapan, maksudnya anak-anake awake dhewe lah. Disiapno. Lebih-lebih yo sing lanang iso ahli fikih, ahli Al-Qur'an tambah luar biasa. Ya, makanya jenengan nek donga. Nah. Dungane Nabi Ibrahim apa niku? Rabbi ja'alni muqimas shalat dereng niku. Nah, nggih. Robbana apa niku sing njaluk muga-muga awake dhewe ditetepno iso nglanggengno salat. Wis ya, sing nomor loro ngerti ya awake dhewe kon maca Quran tapi ora dilakoni. Ya ora diwaca. Kuwi sing garakno awake dhewe gak patek ditampa dungane ra patek kok suwi tenan antrine ya suwi ya perkara iki. Sing nomor 3. Wasalisu utawi kang nomor 3 ida ataitum ada watal iblis wa wailaitumu. Sampean ngerti ya toh bahwa awake dhewe niki musuhe iblis, ada watil iblisa. Awake dhewe iki aku mbek iblis mbek setan wis musuh tenan, musuh bebuyutan. Tapi awake dhewe wa walaitumuhu lan hale awake dhewe niki selalu mengikuti, awake dhewe selalu nuruti pinginane iblis, nuruti pinginane setan. Tuh. Tegese mengikuti, ya awake dhewe niki sering
mengikuti setan, sering mengikuti iblis dan lain sebagainya. Niki lho, makanya dungane awake dhewe kadang kok diangen-angen kok ra tok cah. Iki kenapa cah? Wis, sing nomor 4. Kenapa dungane awake dhewe kok gak mandi-mandi gak dikabul kali Gusti Allah wa rabiu utawi kang kaping 4 annakum idaitumul hubbur rasul. Awak dhewe niki ngaku jere seneng Kanjeng Nabi, tapi wa taraktumul asar was sunnah. Awake dhewe ora tau nglakoni sunnah-sunnahe Kanjeng Nabi, ninggalno asare Kanjeng Nabi, ninggalno sunnahe Kanjeng Nabi. Sunnahe Kanjeng Nabi napa? Qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah niku nggih kesunahan. Sunah-sunnahe Kanjeng Nabi kathah, nganggo sandal, nganggo sikil tengen, nyoploki sikil kiwa, mlebu omah nganggo sikil tengen. Kuwi kan ya sunah-sunah kabeh. Sunah-sunah sing enteng-enteng ngoten niku lho dilakoni dhisik. Ora cah. Awake dhewe wiritane sing wis dhuwur, ya, sing wis ewon, tapi sunah-sunah Kanjeng Nabi tambah uga diopeni. Ya, kuwi lho sing garakno dungane awake dhewe gak patek mandi, salah setunggale sunah-sunah Kanjeng Nabi gak diopeni. Jere seneng kali Kanjeng Nabi, saya cinta Nabi, tapi nyatane nopo? Nek sampean seneng kali Kanjeng Nabi niku nopo? Apa kudu majelis sholawat terus? Salah satunya adalah niku salah satu. Ya. Jadi ora kena disalahno wong majelis sholawatan ngono. Ya ora kena juga. Salah satunya seperti itu, wong sholawatan model piye oleh. Sampean sholawatan kok riak, artinya riak niku ora kok riak pas sholawatan kok ngono gak, artinya pamer. Sampean sholawatan kok pamer ngetarakno suara kowe enak, ya ora apa-apa, tetep diganjar jenengan niku nek sholawat. Jadi sholawat mbok model piye oleh, mbok niati apa wae ya oleh ya. Sampean ndonga nganggo sholawat ya oleh, magri apa magri sawahe ben ra keterak banyu nggo sholawat ya kenek. Nah, pun nggih, niku sing nomor 4. Sing nomor 5. Wa idza ataitum lan iku ngaku sira kabeh hubal jannati ing demen swarga walam tak malu laha. Lan ora gelem amar sira kabeh laha krana jannah. Awake dhewe ngerti nek swarga, seneng mlebu swarga, tapi ora gelem golek carane iso mlebu swarga. Salah satunya apa? Menggunakan amal-amal sing soleh. Ngoten lho nggih. Jadi awake dhewe kudu diperhatekno tenan. Wis nomor 6, awake dhewe iki jere ngaku wedi neraka. Ya ta? Aku ki wedi karo neraka, muga-muga aja sampe mlebu neraka. Sing nomor 6 nggih. Idza ataitum khaufan nari walam tantahu anid dunub. Awake dhewe ngerti ngaku wedi mlebu neraka tapi walam tantahu anidzunub, ora gelem mareni, ora gelem ninggal anidzunubi saking pira-pira dosa. Iki lho ya. Nek diangen-angen kok ya kenek kabeh cah. Makane ya aja disalahno nek kadang dongane awake dhewe urung mandi, urung kabul. Perkara ya ngaku-ngaku tok. Nek ngaku-ngaku ki kan urung enek pembuktian to nggih. Aku wis tau lunga kono, aku wis tau lunga ndi ngono. Aku wis tau ngangkat sak 50 kilo. Lah iki kur jengkar tok tapi buktine ndi? Makanya aja kok gluduk tok. Wong iki ngger kakean jengkar iki kaya gluduk niku lho. Gluduk tok tapi ora udan. Gugu po tanggane wis mepe gabah ngger keterak gluduk wis bingung ra kaprah. Nah, tapi ndelala ora sida hujan. Iki lho nggih. Wis sing nomor 7. Ngerti nek annal mauta hakun walam tasta'idulah. Awake dhewe ngerti nek mati niku wis jelas. Tapi awake dhewe walam tasta'idulah. Awake dhewe ora gelem cawis, ora gelem persiapan meninggal. Persiapan mati ora kok mori ora. Persiapan meninggal ku ya
amal sing apik, awake dhewe sedekah, infak dan lain sebagainya. Anak soleh niku nggih termasuk cawis-cawise sampean. Makanya bejo tenan wong tuwa sing ditinggal kapundhut kok iso nerusno perjuangane wong tuwa niku luar biasa. Termasuk misale wong tuane sampean kok duwe krentek haji, ya duwe krentek aku jane pengin haji to le, delalah kok ora sampe tok hajine, jenengan kudu nerusno perjuangane wong tuane sampean yaiku ngajekno dengan cara haji badal dan lain sebagainya. Ngoten ya. Kok enek wong tuane kurentek pengen umroh, ya umrohno nek kuat. Nek iso kuwi jenenge meneruskan himmah, meneruskan cita-citane wong tuwa, termasuk niku haji dan lain sebagainya. Wis ya. Sing nomor apa pira? Sing nomor 8. Awak dhewe wasaminu utawi kang kaping 8 annakum istaghaltum bi uyubi ghairikum. Awak dhewe niki selalu istaghaltum disibukkan dengan aib-aib orang lain. Ya toh? Ngoreksi trio iki bocah ngene. Bocah iki pokoke ngene. Mas Umam dawi wonge yo ngene. Digoleki terus. Eleke wong-wong niku digoleki. Ya. Jamaah istighosib yang berbahagia di korek tenanan. Tapi awake dhewe wa taraktum uyuba anfusikum. Awake dhewe ra tau ngoreksi, meninggalkan apa ora tau ngoreksi aib-aibe awake dhewe. Lho, kok ngene kabeh piye to iki? Ya, kok awake dhewe kabeh iki mulai awal sampai bar kok kenek kabeh. Ya toh? Iya iki sesuk rasa ngaji wis tutup ae ngajine. Ngaji kok ngenai kabeh iki piye? Awake dhewe senengane golek cocote sampean, cacate wong liya. Ya. Lalah cacate awake dhewe ra didelok. Makane bener kon graya iki cithok ya ngono kuwi. Cithok ora iso diwasi to nggih. Nek ganggu kaca loro. Ya, kacane loro mburi mbek ngarep ngene lagi iso masih gurine. Nek kaca ngarep tok kene ya ora kenek. Nah, kapan merem nih buat Kak? Iya, gitu. Nah, iki sing nomor 9. Watasiu annakum taquluna rizqallahi wala tashkuruna. Sing nomor 9 awake dhewe niki mangan teko rezekine Gusti Allah. Tapi awake dhewe wala tashkuruna ora gelem syukur. Makanya denane tak bolak-balik tak sampeno rezeki niku tidak hanya berupa uang. Rezeki niku ora kok rupane kur duit tok mboten. Niku ngisor-ngisore rezeki niku berupa mal. Nah, kita pengenan pun tak terang kata atau enten rezeki niku dibagi menjadi 4. Gitu. Terus rezeki sing utama apa? Yaiku rezeki rezeki sing paling dhuwur apa? Yaiku rezeki tentang kesehatan. Sehat niku larang tenan nggih. Wong sehat niku larang, sak kontrolan kadang yo 400 500 nggih. Mangkae awake dhewe niki kadang dipangani kali Gusti Allah. Ya, tapi awake dhewe ra gelem syukur gitu. Sing terakhir padha mang sing terakhir tadafanuna mautakum. Tadafanuna iku padha mendem sira kabeh mautakum ing pira-pira wong mati ira kabeh wala ta'tabiruna lan ora padha ngalap conto bihim kelawan mautakum. Awake dhewe ngerti kadang wong mati niku ya wis apa jenenge takziah, tapi awake dhewe tidak bisa mengambil pelajaran dari orang mati. Makanya bener ya dinane kae apa ingat kain kafanmu tidak bersaku. Awake dhewe ora usah ngurusi dunia nemen-nemen, artinya ya dunia ya kudu diurusi ning aja sampai direwangi cengkrean kalih tanggane, cengkrean kalih koncone hanya perkara babagan dunia. Padahal awake dhewe mati ya ora nggawa apa-apa, ya pun nggawa amal saleh to. Wis pun niki dungane awake dhewe perkara gak mandi. Salah satunya seperti niku. Wis tak waca
rodok cepet niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abadani qadima teko alaina ing atase kita Shalih Al-Muri. Sapa Syekh Shalih Al-Muri wa Abdul Wahid bin Zaid wa Udbatul Gulam wa Salmatul Aswad wa Panazalu mongko padha leren kabeh ala sahili ing atase gisik. Fahiyatu mongko nyawisake ingsun lahum kedue kabeh datalatin datalailatin ing dalem siji wengi ta'aman ing bayane panganan wa ta'utuhum lan ngundang ingsun ing kabeh ilahi maring to'am. Suatu malam Syekh niki mang Syekh Shalih ya Al-Badani niki mang ngundang wong nok gisik, artinya ya ora nok gisik ngono guys, pokoke nok ngundang wong disediakan makanan-makanan terus akhirnya diundang no wong akeh. Faja'u mongko padha teko kabeh. Falama mongko tatkalane balagu wis teko sapa wong akeh mang wadatu mongko nyelehake ingsun ta'aman ing panganan baina aidihim ana ing baina aidihim ana ing ngarepe kabeh. Faidan mongko dumadan qailun utawi wong kang ngucap. Yaqulu iku ngucap sapa qail bahwa utawi qail ala sahili iku tetep ing atase gisik. Rafi'an hale ambanterake sautahu ing suarane qail. Delalah setelah makanan dihidangkan, makanan sing enak-enak wis dihidangkan, delalah enek wong siji niku nyeleneh. Wong siji niku bengok dengan suara rafi'an, dengan suara sing banter. Wailakum. Wailan cilaka sira kabeh. Wailakum cilaka sira kabeh. Syagolakum nungkulake ing sira kabeh. Utawa menyibukkan kabeh. Sampan iki kok menyibukkan, sampan iki kok kur ngurusi iki tok sing mbok sibukno. Andaril khuluti saking desa kelanggengan. Mapa miun apa pira-pira kepinginan ladatin kang enak-enak. Ladatun nafsi lan enak-enake nafsu. Huma utawi maqami wal ladat ghairun nafiin, iku ora ana manfaati. Enek wong jerit kondo, "He, bocah-bocah wong-wong tamu undangan sampean iki kok ya piye to? Sing mbok urusi kok pakanan apa babakan mangan ae. Babakan bolongan ae ladatan nafsi." Ya. Babakan bolongan ini artinya mangan, iku lho, bolongan cangkem enggak usah masumam reno-reno dan ya. Kok ya, sing mbok pikir kok kur mangan ae, sing mbok pikir kok kur enak-enakan nafsu ae. Ya, isuk tangi turu dal golek duit, isuk mangan. Ya, makanya bener wong iku tangi ya ngopi sik melek apa? Piye dinane kae? Melek, golek, nelek, nyekek, nelek terus matek. Lho, wong urip iki kur kuwi tok. Siklusnya ya wis kuwi, mesti tangi turu mesti melek dhisik. Mari melek terus nggo golek. Nek bar digolek lagi dicekek. Nek bar digolek lagi nelek nelek ya terus matek sing terakhir ya wis bar. Ya wis kur kuwi ya awake dhewe kur kuwi tok. Lho, ya ta, ilmu tuwek iki. Siklusnya hidup awake dhewe kur ngono tok. Lah ngono nek ora dibareng ibadah kaya nganggur, padha mek kewan-kewan kuwi. Ya, kur golek tok. Golek tapi ora tahu roh gunane golek iki kanggo apa gak roh. Nek kok piye? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Huma utawi karone artine golek mangan sing akeh mbek enake nafsu nafiun ghairun nafin iku ora ana manfaate. Ora enek manfaate. Mangan tok, turu tok, enak-enakan tok, ngopi tok. Ghairun nafin iku ora ana manfaate. Fasoha mongko anjerit udbah sapa udbah. Sehan kelawan jerit temenan. Fasakoto mongko ceblok. Ya, fasakoto mongko ceblok. Magesyian hale wong kang semaput. Babaka lan nangis kaumun sapa kaum rofana lan ngangkat kita atau ama ing panganan. Famada mongko orang ngicipi. Famadaku mongko orang ngicipi sapa kaum. Akhirnya panganan iki mang wis
wis bar disediakno ndelalah ora dipangan. Minhu saking panganan lukmatan ing sakpuluhan. Kala mongko dawuh Al-Mu'ad bin Jabal radhiyallahu an. Kala iku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati bakal teko alan nasi ing atase menungso zamanun apa mangsa. Yakhlukuna kang gawe-gawe fihi ing atase menungso sunnati ing sunat ingsun. Lah iki lho. Akeh teko akhir-akhir zaman iki sunnah Nabi. Wa yujaddiduna lan ngenyar-ngenyari sapa nas al bid'ata ing bid'ah. Maka sekedak-sekedak ngoten niku bid'ah. Wis iki ora sunah Kanjeng Nabi niki. Sunah Kanjeng Nabi sing model ngeten iki. Lah, ngoten-ngoten niku lho. Sunah Kanjeng Nabi sing ora tau enek digawe-gawe, sing wis enek sunah Kanjeng Nabi tambah ora digawe. Paman mongko utawi sapa wonge ittaba'a mengko lamun anut sapa man sunnati ing sunah ingsun yauma idin ing dalem dina iki sora mongko dadi sapa man raghiban iku katrine utawa raghiban wong sing bungah seneng wa baqiyalan tetep apa bagian niku jumeneng apa ning ngarani langgeng. Wa baqiyalan kari-kari sapa man wahidan kali ijen. Wa manita ba'a utawi sapa wonge lamun iku anut sapa man bid'atan nasi ing dalem bid'ahe menungso. Wajada mongko nemu sapa man khamsina ing 50 sahiban opone kanca au aksara utawa luwih akeh. Nah, dadi akhir zaman ini pun kathah ngoten niku mangkae akhir-akhir zaman niki fitnah akhir zaman niki bakal selamat niku enek wong telu nggih. Wong telu sing bakal selamat di akhir zaman niku nomor 1 wong sing birrul walidain, wong sing apa jenenge? Sing taat kalih wong tuane. Ya. Sing nomor 2 sing fitnah lolos dari fitnah akhir zaman yaiku wong wedok sing mutiun, wong wedok sing taat dumateng bojone. Sing nomor 3 yaiku wong sing gelem apa nyisakno pendene kanggo sedekah niku akhir zaman bakal selamat dari fitnah. Makanya fitnah akhir zaman ku kathah ya. Kathah fitnah niku kathah. Awake dhewe iso ditebihno kabeh fitnah ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat mengko dawuh ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sapa sahabate Kanjeng Nabi hal ana ta badana iku tetep ing dalem sakwise ingsun ahadun sapa wong siwiji yakun iku ana sapa ahad afdhala iku luwih utama minasang ketimbang kita. Kanjeng Nabi enek ta ora wong sing luwih utama tinimbang awake dhewe sakbare awake dhewe apa enek? Kala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi naam ya. Qalu padha matur sapa sahabat fal mongko ana to ya raunaka paring weruh sapa naska ing sira sapa Kanjeng Nabi wong sing niku mang. Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la iku ora weruh. Qalu matur sapa ashab fal mongko ana to sapa sahabat niku mang kondo apa awake dhewe roh wong sing luwih utama niki mang. Jawabe Kanjeng Nabi ora, awakmu ora roh. Qalu mongko matur sapa sahabat fahal mongko ana ta yang zilu tumurun alaihim ing atase menungso al wahyu apa wahyu apa ta wong sing afdol apa ki mang sing luwih utama menungso ki mang sing nampa wahyu sing nampa apa jenenge wahyu saking Gusti Allah. Dawuh Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi la ora. Qalu mongko matur sapa nas kaifa iku kaya apa yakunu naiku ana sapa menungso. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kamilhin utawi menungso iku kaya uyah filmai ing dalem banyu tadubu kang ajur kulubum apa pira-pira atine menungso kama tadubu iku kaya oleh ajur almilha apa uyah filmai ing dalem banyu. Faqala mongko matur sapa nas khaifa hale kaya apa ya aisyuna urip sapa nas fi dzalika zamani ing dalem mengkono-mengkono mangsa. Jadi akhir zaman niku uyah niku padha karo banyu. Artine
enek wong nguyuh kok kecampuran banyu niku ora ketok. Akhir zaman iki kados ngoten niku Mang. Sing apik ya samar, sing dadi antara apik dan elek niku wis campur dadi siji. Gitu. Antara iki halal haram halam ngono-ngono kuwi ya halam halam ngono halal haram kan ya dadi siji, campur. Makanya terus timbulnya subhat dan lain sebagainya ngoten niku. Sapa wong sing selamat di akhir zaman? Kala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi kadudi utawi menungso iku kaya uler fil khali ing dalem cuka. Qalu mongko matur sapa sahabat ya Rasulullah, kaifa halika ya apa yahfaduna ngersa sapa menungso dinahum ing agamane menungso. Nabi wong niku akhir zaman niku piye? Wong jaga agamane iku piye? Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kal jamri iku kaya kal jamri utawi agama iku kaya wawa fil yadaini ing dalem tangan loro. Wong nyekel agama akhir zaman ku kaya nyekel wawa ana tangan loro. In wadok tahu lamun nyelehake sira ing agama wifi mongko mati. Wa in akhadtahu lan lamun nyekeli sira ing agama bil yadi kelawan tangan akhraka mongko ngobong apa agama. Artine nek awake dhewe nyekel wawa niki nek diculno agamane dhewe awake agamane mati, nek dicekeli awake dhewe bakale obong rasa lara. Makane wong beje-bejene akhir zaman niku wong sing nderek sunah-sunahe Kanjeng Nabi, nderek dawuh ulama, nderek dawuhe Kanjeng Nabi, tuntunane Al-Qur'an dan lain sebagainya. Pun nggih mboten mawon alhamdulillah dalu punika sampun pungkas, sampun khatam nggih.